Ayu Tronggo Manunggal yang segera mempersembahkan sebuah tarian waroan konco-konco dulur-dulur pengrawit penabuh kabeh wis siaga tata iki lho iki apa waroane Ngesti Rahayu Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwwata konco-konco pengrawite duwe cangkem raja duwe cocot raja pengrawite siaga tandang karya ngadep wedoan waro-waro kabeh padha tandang karya tandang karya iki lho roke monggo buana mah tantange waro sapa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kau
Bekto Rawadya Bolo Bolo Warok Bekto Kau berdek beri Usno Bamuko Kaporo Kali Koro Wadya Hoi ha Hoi ha Kudan cah bagus. Yo, yo. Bagus. Bodan cah bagus. Dalem Rasah kembruh. iya. Piye lelatihan piye? Talon Sesuk talon kanca-kanca. Ngene Pak Sri, Pak Jumadi. Perdana ngetokke warok. Wah. Sesuk diresikke latihane ben resik. Ayo Ngono ya. ya. Dibatutke sik ya Pak Sri. Batutke. Pokoke ora ning wong wani nyalahke garapan. Suma wahyut Sanghyang Sindron Kara Rupa Mangleses kadi angin Kang sembal kapraban silo-silo kaplesan Sada lumayo mangungsi kakyat kakudowo Kang jaga-jaga bumi
Terus piye Dan? Terus piye? Tuku bawang kleru mrica. Oh ya. Sontak keco. Asik. Ayo. Yo, parikane terus piye Dan? Parikane terus piye? Hei. Pak Maman tuku gaman. Srit Pak. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku patok ilailu. Jiromo menyang Solo oleh payung muda. Pancen kita lolobang, wong ati ora obang. Obang meteni bocah yen urip golek duwe. Sabar. Ora perlu kebrungsu. Ora usah kebrungsu. Ora usah kebrungsu. Wong Ora. mati ora obar. Iki ora ana wong wani wong nyalahke iki ora ana. Wah, iya. Kaya sluku-sluku batok, wong urip golek duit. Wah, ya. Wong urip golek duit, Ya. wong mati ra iso obah. Nek obah medeni bocah. Yen urip golek duit. Ya golek bojo bareng. Dan Bodan. Tarik sis. Bodan. Tuku lombok, kleru bawah. Ah, piye? Sikat, Bang. Yo. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku patok ilailu. Jiromo menyang Solo oleh payung muda. Pancen kita lolobang, wong mati ora obang. Obang meteni bocah yen urip golek duwe. Hei,
sabar Sik, sik. sabar. Maune le latihan piye ngono ya Pak Sri ya. Biasane nek nganggo Iya. mandek ngene iki terus angkatane jaman wis akhir. Wah, iki Wah. kebo. Rembukan iki sing Nggih. A1 Rembukan ya. sik. Kok Pak Jumadi? Yo Pak Jumadi sik nyangkate. Tintinge Gus, tintinge Tintingane. Gus. Tintingane Mas Anang Mas Agus, tintingane. Aman wis. Wah, iki Bolong Ibra. tangane ayo. Sik. Diurus Pak Sri. Nggih. Diurus. Iki le latihan terus piye lagune? Beren Akale iki. jikir. Jaman wis akhir meleh. Akale cukir, akale cukir nang Ora perlu kesusu. Ora saged susu. Sing penting infone valid. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Duwe kuping ora to? Duwe kuping ora. Duwe. Ya iya. Iki terus piye, Ora Gus? perlu kok. Su. akale cukir, akale cukir. Sakir, jaman wis sakir. Sik Pak Sri. Musik, Dok. Oh, iya. Musik, Dok. Iki Hati-hati, Dok. iki awake dhewe arep ora dijak latihan, iki tetep takon. Takon, takon, Dok, takon. Urute piye? Urute piye, Dok? Kaya mau. Lambemu. Yo. Akale cukir, akale cukir. Jaman wis sakir, jaman wis sakir. Ini goyang. Akale cukir. Sik Pak Sri. Kanca-kanca bola kiprah. Bola kiprah. Duwe kuping ora? Duwe loro. Gayeng ora to? Gayeng pole. Gayeng ora to? Gayeng cak jose. Pak Sri, Bacotke. Pak Sri, kose Pak Sri. Piye, Dok? Iki pokoknya penonton masuk kabeh. Masuk. kabeh. Masuk Pak Eko. Masuk. Pokoknya nyuwun sewu sedaya penonton niki gandeng rilis eneng klera-klerune ana kurange sing gedhe Lah, pangapune. sing penting ora dibuli. Ya. Dibeneke nek karu. Nah, Bola kiprah. Bola kiprah. Bacotke, Dok. Bacotke, Dok.
Monggo buana saking Ngesti Rahayu. Weh. Rangga manunggal kene iki prae iki lho. Yeni lho, Cok. Ya. Ribon Pak Juwadi. Iki le latihan terusnya piye? Ya, piye to? Nek semene iki do payah kabeh. Wah, payah. Payah, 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 Payah. payah, payah. Yo, Iki yo. pawange ya melu payah. Payah, Payah. payah soro Jawane iki angel, angel, angel. Ngono ya. Pak Sri, kowe iki manyang di minggat, coy. Ngombe Konco-konco degan, dijogo. ngombe Siap, degan, Cok. Iki mau warok garapane Mas Agus. Garapane Mas Agus. Sesuk diresike iki Budan, Pak. budan, ojo meneh. Agus kuwi nggon garap warok. Wah. Garap penyanyi we dadi. Oh, dadi nek Mas Agus. Dan batobat. Pokoke aja sumelang Dan. Aku arep ora aja latihan. Aku ro Pak Sri tetep masuk. Masuk. Masuk Pak Eko. Masuk. Ya. Pak Juwadi. Weh. Yo iki lho dlandange para warok Sangga Buwana. Wah, dados. Yo Mbah Naryo yo. Acarane piye? Aku mung ngewangi iki sing pokok kowe. Wis mendem Oh. gadung iki. Iki pokoke dhuwur. Yo. Ayo. Yo. Piye terus piye Dan iki latihan terus piye? Lagune apa? Pada bulan padane kaya bagus. Pun dadi kabeh to, Mbah. Urite wong mumet. Dangdutan mboten napa-napa to, Mbah. Pokoke wong Dangdutan mumet. nggih. Wong mumet entuk Bolo kiprah. Ya. Dangdutan matuk. Dangdutan matuk. Aman. Pak Sri, Pak Sri, Pak Sri. Hei.
Iki lagu wajib warok. Nggih. Kidul kaya apa? Oh, nggih, nggih, nggih. Kidul kaya apa? Kidul kaya apa? Kidul kaya apa no? Nggih. Warok ki pokoke lagune wajib kidul kaya apa? Nggih. Bondan. Bondan. Iki oleh mungklate ora Pripun? ngene to. Nggih. Upamane ngene. Ya. Yo sing ikhlas kowe yo. Ikhlas. Ah, ikhlas yo. Sing ngangkat sapa dan Bondan? Kidul kae apa? Manuk bala dewa. Panganane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca. Yo. Taat ing agama. Taat agama. Ben uripe ayo keprabun mulya. Kidul kae apa? Manuk bala dewa. Panganane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca. Taat ing agama. Ben uripe ayo keprabun mulya. Kidul kae apa? Manuk bala dewa. Panganane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca. Taat ing agama. Ben uripe ayo keprabun ya. Mbak Ismi, Dalem Pak Sri. Hilka, Kula. manuto aku. Nggih, Komandan. Weh, Siap. nek manut pasti rusak. Iki wong rusak kok iki kok ya. Taat mring agama. Oh, ngono. Ben uripe Ayam tentrem. tentrem. Nggih. Uga Uga mulya. Oh, berarti kaya aku, taat mring agama. Ora sah neko-neko. Ora sah tiru Pak Jumadi. Weh, nek tiru aku kapiken. Kula ya ngerti kok nek sampean ki saiki ngene. Nggih. Kula ge saiki wis manekung. Nggih. Weh, Bu Ismi, Apa? Pak Sri pesise anyar. Pajis banyak kok. Nek kono ora madhep kalon ngulon. Lah? Madhep ngidul. Gampang aku sumo. Ya. Yo, lagune apa Pak Sri? Nggih. Mbak Ismi. Mau duet ini Dek Bondan? Oh, Bondan ya. Nggih, napa? Ya curhat. Duet Curhat apa, dan, oh curhat dan. Ngateko. Heeh. Nggih, Pokoknya isi hatimu ketokno. siap. Nek lagu pokoknya. Nggih. Ah, ora ana wong nyengani. Ayo. Milih. Milih. Duite karo Mbak Hilka apa karo Mbak Ismi? Mbak Hilka monggo. Weh, sing rada nom sithik. Ayo Dek. Ya padha kok, Oh, padha. Padha jadi Hilka ngadeg. Mos Kang Senat soalnya. Oke, oke Dek. Lagune apa sayangku? Kasmarane Kasmaran. Rabies. Masih bersama Ngesde Rahayu Turangga Manunggal Dados. Ayo Dek. Kendong. Bondan. Dalem Pak Jumadi ya. Loske wae. Loske. Kasmaran lho iki. Kasmaran ya Mbak Hilka ya. Oke Dek. Ya. Ayo yo. Aku iki kasmarane. Apa ya Dek? Ora doyan mangan apa maneh dolan. Tansah mikirake dirimu seorang wong ayu timbang ana rasa tresnaku. Asik. Apa pancen ngono atimu? Jodoh. Yen antara beda rasane ati. Iya, iya. Saben dina aku kelingan dirimu. Walah. Jodoh gagas nambanana rasa kangenku. Iya. Tambani ta? Do cahayu Piye? kasmaran. Kasmaran Agawe
Gusti Rahayu Turangga Manunggal Jatilane Indonesia. Jatilane Indonesia Jose. Sikap Mas Odok Masuk Pak Eko. Ho ah ho. Apa aku iki kasmara ora doyan makan apa maneh dolan Ansa mikirake dirimu seorang wong ayu timbang kono rasa tresnaku ayo Apa ayo so iya yen ngono ra beda rasaning atiku saben dina aku kelingan dirimu malah kelingan terus Kejutan tambah ana rasa kangen tak tambani nduk Abani ta tak tambani tenang nduk gendong aduh kasmaran agawe ati krakoso iya lho kasmaran olahe kaya wong wis edan terang Edan, edan. kasmaran lungguh cecer kanthi mantenan muga-muga iso dadi kasunyatan kasmaran agawe ati krakoso kasmaran olahe kaya wong wah edan tenan kasmaran lungguh cecer kanthi mantenan muga-muga iso dadi kasunyatan muga-muga iso dadi kasunyatan ya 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 iya ya oh ya ya oh wah dan gayeng tenan Pokoknya nek karo aku ki tetep kompak. Kompak. Oh, kompak. Oke, Karo siap. aku, karo Pak Sri, karo Bu Ismi ki, karo kowe, karo Hilka ki tetep kompak. Kompak. Pokoknya nek orang nganggo iki tetep insyaallah rucat. kabeh iki medigo ngesti Rahayu Iya, iya. Turangga Manunggal
yang marane orang mandiri deng turangga esti lokatan bojo rayu yo oh HP leren sih. Aku iki le yang-yangan ae. Hei, Orang. oh, Sabar. sing kandha Bu Ismi. Pak Sri ra leren HP-ne ngono. Wah, Betah mijet. Pak Sri yang-jangan terus. Pak Sri Batu yang-jangan terus. Ya iki biwangi golek mateni awake dhewe ning Yo, ning sing cetok aja ketara ngono. Nggih, nggih. aja. Diseseke terus awake dhewe. Kula buka cek chat kok. Pak Ugleng WA. Oh, ya. Nggih. Heeh. Iki nggonku rung dicet kok ya dicet. Isen ya, Bu. Iki pancen ya wong tua ya pacaran ae ya, Bu ya. Mbok ya wong sing kaya aku. Gus, Agus meneh, Agus meneh. aku arep takon pira yudane wis siap lho, Gus. Wis siap tenan ya? Oh, siap. Nggih. Ya. Demikian tadi satu persembahan dari Ngesti Rahayu Tronggo Manunggal yang telah mempersembahkan sebuah tarian waroan. Berikutnya nanti dari dulur-dulur Ngesti Rahayu Tronggo Manunggal akan mempersembahkan sebuah tarian Wiroyuda yang mana kisah tarian tersebut mengambil sebuah kisah cerita dari Pulau Dewata Bali yang menceritakan tentang keangkara murkaan ratu calon arang kala itu. Bolo kibrah.
Bolo kiprah. Kayak aku tetap